iki lho, Mbah. Bodo-bodo, Mbah. Mbah ke bodo-bodo kok dodol Mbah. Ape ra dodol ning omah nek apa? Olah mbeleh pitik kok ya nduk ya. Tak belehno kebo kok Mbah. Putune ting ayu dhewe iki lho, Mbah. Apa ning bodo negara, Mbah aku, Mbah. Bodo-bodo ulan mae Mbah. Aduh. Mae Mbah Nawa ya Ndek. Putune sing bengong iki. Putune sing bengong dhewe iki lho, Mbah. Mang tangi jam pira, Mang? Jam 5, cek mati lho. Cek ndak, ndak. Wis. Wis Pak Pung. Wis cantik ambune gak kena diambu eh. Ndang kope apa ning negara ning apa? Mak montor. Mak montor alon-alon. Us apa ning gone mbae, Mbah. Tangoni, Mbah. Mbah aku angoni ya, Mbah. Mbah. Iya, tak angoni sangu apa? Waduh, tuh, sangu kae buah kae. Anu buah iki lho, Mbah. Engko tak ngelak ning kapan iki. Oh, cintanya. Lah wis kuat nggawa sirah iki. Yo karo di nganu ae, karo di gulune ben gak geblak ngono. Oh. Tak kentung. Wis pinter wis saiki ta. Saiki pinter fotone, Mbah. Iya. Demi Mang. Engko mimik eneh lah. Tak tinggal Mbah, tak tinggal Mbah. Tak tinggal Mbah, kowe gak iya Mbah. Os ndang kentang tung yang pacar kene bakul sik mang kulaan diingi iki. Mosok aku WhatsApp dodol, guys. Enak apa nek bakul. Sarapan. Urung teh. Lagi jam pira? Engko budal ngetan jam pira? Saiki. Iya. Merengkeleh cah gendongane saiki kok wis abut cah. Putune gendongane kok wis. Iya, Dek. Putune gendongane kok wis abut cah. Adek. Nganu tangan iki piye iki? Mimi. Mimi. Iya. Mau gendong Pak. Tibung. Tak tibung saiki gendong iki ngene. Oh, cintanya. Pakai. Karek turun. Lek. Tinggal ya, Mbah. Iya. Iya. Tinggal ya, Mbah ya. Tinggal nang gitu. Negara. Aku nang omahku. Mat, melok Ibu ya. Ya Ibu ya. Ayo ambek sayo. Sini sayo. Kalau saya selamat Bu. Selamat kacau. Nguyang ngising kabeh lu ngono ngaduh. Lah iya. Mbak, aku pengen butuh negara sih, Mbak. Butuh lanjutan, Mbak. Iya. Rumah ini, Mbak. Ya, tangannya. Tambah. Aduh, tapi nyeri asin coklat. Boleh. Yos putune arep ngetan iki. Os. Putune sing benok dhewe arep ngetan iki. Dadah Mbah Huang, tak tinggal Mbah Huang. Wah. Kiplung ding. Ting tang. Nghe yang ngatur itu. Nah, karena tuh. Tadi bilang cantik kok senyum. Ya. Tes.
Ya. Cantik Dek. Dek, cantik. Anake sapa? Anake Buyur. Dah. Luk dah. Luk dah. Salim ambek Mbah. Mbah salim Mbah. Tali. Mbah. Ditangoni apa iki? Bisa Mbah. Alah wah. Pintere putune sing benok dhewe ayu dhewe. Alah. Salim ambek Mbah. Tenani. Salim Mbah Nani. Salim, dia nak salim. Itoy. Pinteng ya. Sing pinteng ya. Ngadek. Nah, ngantuk ya. Benang dia. Betul, ular main baik. Beraku re. Sampai wanya. Iya. Yo, salit. Ngising. Iya. Angger yene ya sing nganu lek turu ngicing ya ngicing. Dan sarapan. Buker. Lagi engko dicepet nang kono lho engko begagah. Tawen. Ngono, iso. Wis lagi iki. Iya, kuwi nganu di pinggir ngono iso. Ini pupuk pongan. Aku mepet pemi predi. Lagi. Jangan ya. Atus ya. Apa kuwi? Ketonjokan kene bakal kedok lindri. Kapan? Ini tonjok nenak. 29 ya. Kuwi kok. Jangan sop. Mbaknya. Karek nguseng-nguseng nang betul. Enak iki nguseng betul. Untuk sore. Iya. Full. Ora ana wong beleh ngono. Sepi. Foto-foto nang sepi. Sore kita angkat, kali-kali aku keturu, manteknya nanti patahnya Rika. Ya man badanku jangan kuning ti sak mangkok. Mandasat. Kok ora enek. Lah iwak iki lho sampai mampu deh sore. Anjen tonjokane wis mampu kok pengen kok. Tonjokane esuk kok. Tamplungno. Mulene nang sore kok. Lah wonge konti. Ngulang ya. Ya nang mae cedak kono. Kancane Nina. Baturane SMP iki wis menikah. SMP SMA ya. Ngantek. Kurang. Umure lagi piro? Ya umure anak piro? 20. Yo ora. Umure yo. Piro? Iya bener 20. Enak. 22. Ya mendina yo ngono ek. Tak tekokno moh. Gimana kok nang mantum dadi tak tekokno sisan.
Kok muni enak? Menjualnya kok simpel sih tak. Ya piye? Kancane. Gue rak yo merengkal. Iya Enggak, aku tetep ya buah. Kenal. Piye? Ngingoni wedhus gak oleh. Nek gak oleh ngingoni wedhus berarti aku oleh nggak Jakarta berarti. Karena tondi. Tondi lho nyalini kok tondi Udah jam piro kayak nggak putune. Ini sakane wong santai kok. Awan panas. Lagi jam 7 ya kok. Kalau jawaban. Aku mangka kulaan pasan ulung. Gak boleh kau renek wong papat. Janganan paling-paling. Enak popo. Paling dari bakul janganan. Bakul janganan buka jam 2 tak payu nganti esok. Enak uang dong. Yo akeh wong do beli pitik, beli sapi. Janganane seutuh. Jangan nong paman. Saya budal di bengi jam 2 gak payu juga. Payune ya awan ngene iki engko le do mbleh bar mbleh ngono kuwi. Paling payu dong telo kuwi. Gak payu wis akeh iwak. Sing payu engko rujake. Ijuk nah kono. Ijuk kok ngawak. Wis iwak enak iki. Nek ndirone. Sekian dulu akhir salam Mbah Kuang berangkat nang kantor. Pironan yo enak tahu nih gak enak. Ini tak nggak pia. 2003. Nggak pia kriuk itu kayak apa kayak iku lho ini. Gak dikek apa-apa dikek glepung. Kalau pasar mana nanti? Betul-betul tak menawang po. Aku takut bakul arawan bakul es gawat cincok betul wang besok betul malah biasanya tak betul nih rame kok ngomong. Ini aku tak mau betul aja aku. Iya, bakul cilik yang tuh cilik, bakul gede yang tuh gede. Ini kok syuting, dua kok syuting kok. Gulung-gulung. Iya jadi syuting gak oleh. Penrah kok gunduli penrah gone. 2000 sama betul-betul anggap dulu
isin wong ngitung duwe rada kuwi jenenge. Jeneng dompet ngono ya. Ger. Kuraan ngene kok. Apa tukono wedhus ae bongko. Karo aku ya. Oh, aku tuku wedhus mbok rasani ya. Siro telu papat. Munda ora tak kongkon ngarit kok mbok rasani. Sudiman ngarit nang rata. Lha kowe ya ora tau ndek wedhus ora tau tak kon ngarit ngono kok. Nang ratane rempok. Timbangi ngene wedhus ala ngene. Milih aku mergawe piye 3 juta Jakarta. Apa sing bayar? Lah akeh kok nang Facebook. Karek budal. Mencari ngomong anak 3 juta. Tuku wedhus kok aku seneng kok mbok seneni. 5.000 apa 1.000 dah. Koyo 5.000. Siro 20.000 li kadang kaya 2.000 ngono kuwi engko. apa tahu kok anak wong tuku. Iya. Anak wong tuku semangka 2.000 tak susuk duwe 5.000 tak susuki 20.000. Lha aku tahu kok ditukoni serabi. 6.000 tak susuki 22.000. Yo kan. Rezekine ndek. Iku jenenge. Ora rezekine. Syuting ae iki lho bagian wis kok. Ki kontak lek. Tuku bensin. Tuku blonjo. Brambang bawangi pirang-pirang tak tukono moto piring sitok 5.000. Ndi? Aku lho tuku dhewe sak renteng kae. Wedi iki apa? Ndi? Mau kon mangan moto Tuku kuwi lenga. Nggo nek goreng bolak-balik goreng kok. Tuku gorengan ngene Freddy kok. Lah iya. Tuku kok moto. Jangan dek. Nanti keploke lali kok. Jadi rimo ngene ya entek sithik. Rimo ngene. Kelem. Sing penak jengokno ngono. Ora. Kan harus di tempat nonton tak meneng. HP. Main ke Bojonegoro ya? Iya. Kalau itu kan. Tesesan gowo sisan. Ya apa kes bingung tak kayak tempel lah. Pinggir goreng. Mana bilang ngeriwak.
Iya, Pak ini. Ising rada ising mateng lho. Mati goreng. Pinggir-pinggir ya. Tidak misal ya. Mak ini apa ya mak niku? Mak? Alah tempe. Anake tempe gak apa-apa. Tempe gedung jati. Sampean duwe lembar Dik? Iya. Ndi? Dari sampean. NHK-ne kan endi yo? Kene. NHK sing putih. Sing putih. UPNHK putih gak Sing iya. Terus INK. Iya. Iya. Ya, turu Dik. Melek iki. Melek. Oh, blenok turu apik ngetan, Mbak. Cah ayu apik ngetan, Mbak. Cah ayu apik ngetan, Mbak. Putune ki ayu. Iya, mbek Pak Emake. Putune sing ayu sing bengol apik ngetan, Mbak. Mangine. Iku apa ngabahnya iku nggo nyantolo. Rada nganu sing Pengetan, Mbak. Walah kok meneng ae iki ate ning gone Mbah Etan kok meneng ae Allah ngantuk lho. Oh, ngantuk putune sing ayu dhewe ngantuk ki lho, Mbak. Lho. Ya numpak motor langsung turu ya. Nduk nek turu iki ngantuk kan yane Kan biasane turu. ditutupi mbek ikil nduk rada tipis dadine gak lepet. Iya. Bisa manggilane. Soalnya tak sandal. Ya, ini. Bawa kowe lah. Gak Sayangnya tuh. Ini kan punya kamu, guys. Lho guyu putune la. Apa ngetan guyu. Dadah Mbah Wang. Nggih. Heeh. Iya. Hati-hati ya. Mana nih ayu. Iya. Met. Hati-hati. Dadah. Sekarang ngantuk Nduk. Tutupi sayap ini kok aku Dik. Heeh, sayake kan rada empuk tipis segini kayak sumpek. Harus kayak bolongan Nduk, begegeh. Lewat kenau ya. Heeh, lewat sing adem-adem. Dadah. Dadah. Aduh, karena liar-liar. Iya. Hati-hati. Waalaikumsalam. Sekian dulu, matur suwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rujak itu bocah ready.